Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahilladzi hadana lihadza wa ma kunna linahtadiya laula an hadanallah. Assalatu wassalamu ala Rasulillah wa ala alihi wa ashabihi wa mawalah. La haula wa la quwwata illa billah. Amma ba'd. Para pamirsa channel YouTube MWC Nganjuk Kota ingkang kawula hormati, monggo kita sareng-sareng ngujukaken raos syukur alhamdulillah dumateng ngarsanipun Allah Subhanahu wa taala ingkang sampun maringi dumateng nikmatan, kerahmatan, taufik hidayah lan inayah sehingga wonten ing dalu punika kita sampun saged nyekapaken ibadah puasa kita. Sholawat lan salam mugi tetep kunjuk dumateng ngarsa dalem Kanjeng Nabi Agung Muhammad sallallahu alaihi wasallam, Rasul uswatun hasanah kula piyan sedaya ingkang sampun maringi bimbingan lan tuntunan sehingga kita saged ngrukti agami ingkang hak ing ngarsanipun Gusti Allah nggih menika agami Islam. Kanthi pangajab mugi-mugi kula lan panjenengan sedaya badhe kaparingan syafaatipun utaminipun binjang wonten ing yaumil qiyamah ingkang badhe dateng. Para pamirsa ingkang kawula hormati, setiap makhluk Allah yang bernama manusia itu pasti mengalami kehidupan di 4 alam. Yang pertama ialah kehidupan di alam arwah. Waktu kita masih di dalam kandungan ibu, dalam rahim ibu, itulah alam arwah yang kita tempati yang pertama kali. Dengan masa kurang lebih 9 bulan 10 hari. Kita juga tidak bisa merasakan bagaimana rasanya kita tinggal di alam arwah tersebut. Salajengipun sasampunipun kita dipun lahiraken dening ibu kita manggen wonten ing alam ingkang angka kalih nggih menika alam donya. Alam dunia yang kita tempati saat ini yang lamanya pun juga tidak langgeng alias fana. Jadi kehidupan dunia ini sifatnya fana, hanya sementara saja. Setiap orang tidak akan sama. Namun demikian, kehidupan di dunia yang fana inilah nanti yang bisa menentukan kehidupan kita selanjutnya di alam selanjutnya. Apabila di dunia ini kita menanam kebajikan, menanam kebaikan, kita nanti di alam berikutnya juga akan bisa menerima balasannya yang berupa kebajikan atau kebaikan. Kemudian alam ketiga yang ditempati oleh semua manusia adalah alam barzakh atau alam kubur. Di dalam alam barzakh ini nanti kita pun juga sudah bisa menerima balasan apa yang telah kita tanam di dunia. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabda bahwa ad-dunya mazra'ah. Dunia itu adalah ladang. Dunia itu adalah sawah. Ladang dan sawah adalah tempat menanam yang nantinya bisa kita panenkan di alam akhirat. Nah, di alam kubur ini pun, di alam barzakh ini pun kita menempatinya juga tidak lama, sampai datangnya hari kiamat saja. Namun sekali lagi
kita juga sudah bisa merasakan atas balasan apa yang telah kita lakukan di dunia. Kita lanjutkan alam yang terakhir yang kita tempati nanti, alam yang baqo, kekal, abadi, selamanya, tidak akan ada habisnya, adalah alam akhirat. Nah, disinilah nanti alam yang menentukan nasib kita, apakah bahagia, apakah celaka. Di akhirat nanti hanya ada 2 tempat, yaitu surga dan neraka. Mudah-mudahan kita nanti di alam akhirat akan ditempatkan oleh Allah di surga bersama-sama dengan para aulia, para syuhada, para sholihin, dan khususnya bersama-sama dengan junjungan kita Nabi Muhammad Shallallahu Alaihi Wasallam. Bapak Ibu yang saya hormati, di sini saya akan menghaturkan kepada panjenengan semua, ialah salah satu bab yang saya ambil dari kitab Daqaiqul Akhbar bab ke-10. Bismillahirrahmanirrahim. Al-babul ashiru, utawi bab kang kaping 10, iku fi dzikri halil ardi, ing dalem mertelakake utawa nutur tingkahe bumi, wal qabri lan kubur. Nah, di sini saya akan menyampaikan masalah alam kubur, atau bagaimana alam kubur memberikan peringatan kepada kita yang masih hidup di dunia ini. Wa yuqalu lan den ucapake apa innal qabra setuhune kubur iku yunadi undang-undang apa kubur kula yaumin ing dalem saben dina khamsa marratin kelawan 5 pira-pira ambalan. Dados jatosipun para bapak, para ibu, para sederek kula sedaya, saben dinten menika alam kubur menika memberi peringatan kepada kita yang masih di dunia ini untuk mempersiapkan diri sebagai bekal nanti apabila kita sudah masuk ke dalam alam kubur. Peringatanipun wonten gangsal kala wau kula aturaken ingkang sepindah. Ya bena Adama, he anak turune Kanjeng Nabi Adam, ana utawi ingsun iku baitul wahdati, omah panggonan ijen. Omah berarti nek panggonan ijen niku gak enek kancane, ateges sepi. Faja'al mongko dadekno sira laka marang sira mukminan ing wong kang ngaring-ngaring, wong kang menghibur, wong kang nyeneng-nyenengake. Lah sapa sing iso dadi batur, iso nyenengake, iso ngaring-ngaring dumateng kita mangke nggih menika qiraatul Quran, iya kuwi ing maca Quran. Dados para pamirsa, bilih pepeling saking alam kubur menika ingkang sepindhah. Bilih alam kubur menika panggonan sing dinggoni ijen, ateges mboten wonten kancane alias sepi. Nanging kita saged mbeta kanca sing iso ngaring-ngaringi kula panjenengan sedaya. Sinten menika? Inggih menika qiraatul Quran, waosan Al-Qur'an kita salami wonten ing alam donya. Mila para pamirsa ingkang kula hormati, monggo kita istiqomahaken, kita dawamaken anggen kita maos Al-Qur'an. Napa malih menika wulan Ramadan. Kita tahu bahwa siapa yang mau membaca Al-Qur'an, setiap huruf dicatat sebagai satu kebaikan. Satu kebaikan ini oleh Allah akan diberi hasanat atau imbalan pahala 10 kali.
Berarti 1 huruf 10 kebaikan. Apalagi ini dalam bulan Ramadan dilipat gandakan sampai 70 sampai 700 kali. Padahal para pamirsa, menurut penelitian semua huruf dalam Al-Qur'an menika wonten 1.027.000 huruf. Nah, menawi kula panjenengan sedaya sampun khatam anggen kita maos Al-Qur'an wiwit surat Al-Fatihah ngantos surat An-Nas, itu jumlahnya ada 1.027.000 huruf, tinggal menghitung saja. Nek sak huruf kuwi ganjarane 10, terus ditikelne ping 70 nganti 700 piro, wis gak iso ngitung. Nah, inilah nanti Bapak Ibu yang kalau saya hormati yang bisa menjadi teman kita di alam barzakh. Ingkang nomor kali pangundange utawa peringatan dari alam kubur. Wa ana utawi ingsun iku baitu zulmati, omah panggonan kang peteng. Nggih jelas to nggih. Alam kubur yang berukuran sekian menika 2 meter kali 1 meter kurang lebihnya. Awake dhewe obahe wis gak iso. Bagaimana situasi di dalamnya nanti kita juga akan merasakan. Ananging para bapak, para ibu, kula panjenengan sedaya mangke saged ngasta lampu kangge menerangi alam kubur kula panjenengan sedaya. Apa iya to nggawa lampu apa ya iso? Nah, niki teruse. Fanawir mongko madangono sira ni ingsun alam kubur maksude bisolatil laili kelawan salat wengi. Nah, jadi lampu sing saged kita beto benjing wonten ing alam kubur sing iso madangi alam kubur kula panjenengan sedaya menika mboten sanes nggih menika salat dalu. Salat tahajud, salat tasbih, salat hajat, salat witir, wonten bulan Ramadan menika salat tarawih, menika mangke ingkang saged madangi wonten ing alam kubur. Mila para ibu, para bapak ingkang kawula hormati, monggo kita senyampang masih diberikan kesempatan gesang wonten ing alam donya menika rodok dipeksa nggih. Monggo kita berusaha untuk bisa menghidupkan malam-malam kita, utamanya di bulan Ramadan menika, supados benjing wonten ing alam kubur menika kuburan kita mboten peteng dedet alias enek lampune. Nah, inilah lampu yang bisa kita bawa ke alam kubur nanti adalah sholat malam. Peringatan yang ketiga dari alam kubur, wa ana utawi ingsun iku baitu turab, omah panggonane lebu. Lebu menika lemah. Dadi awake dhewe turu ning lemah, tanpa bantal, tanpa kloso, tanpa guling apa maneh kasur. Wis glundung ning kono. Enek bantale enek wong Jawa niku Bu nggih, bantal gelu sing diarani bantal gelu dibunderi ngoten niku lemah dikepeli kabeh telu. Niku yo enek sanepane. Jarine wong Jawa. Jadi semua orang meninggal sedaya tiyang ingkang sampun kapundhut menika ila-ilane digawekno bantal gelu. Menika artosipun ngetuni barang telu. Nah, barang telu niku napa sing dikutuni dening mayit? Nomor 1 sedekah jariyah. Nyapa aku dhisik duwe bondo akeh kok gak tak jariyane getun. Nomor 2 ilmu ingkang manfaat. Nyapa aku dhisik duwe ilmu kok gak tak sampai nek nyang wong liya. Nomor 3
anak soleh yang mau mendoakan. Nyapo anakku dhisik kok gak tak didik agama, gak tak sekolah yang sekolah agama, gak tak pondokno. Jatokno anakku tak pondokno ya ngerti iso ndongane aku saiki. Iki jare ilah-ilane wong Jawa gelu menika ngaten menika. Nah, wangsul dumateng panggonan lebu kala wau. Pepeling saking alam kubur saklajengipun fahmil mongko nggawa sira alfirosa ing lemek utawa kasur kula nyan sedaya dipun kengken alam kubur menika nggawa lemek Bu, nggawa lemek Pak, nggawa kasur, nggawa spring bed. Dadi awake dhewe ben gak lara kabeh, ben penak le turu. Ben angker ngaten. Lah, piye apa sing dimaksud kasur iku? Wa huwa utawi lemek iku al amalus sholih, ngamal kang soleh. Nah, jadi kasur ingkang saged kita beto benjing wonten ing alam kubur menika inggih menika amal soleh. Amal soleh yang kita kerjakan waktu di dunia. Milanipun monggo ki bolak-balik mumpung menika wulan ingkang sae, wulan Ramadan ingkang mulya, monggo kita ngadah-ngadahanaken nindakaken amal kebagusan. Nindakaken amal soleh supados benjing saged kita beto dateng alam kubur nggo lemek, nggo kasur. Ngaten. Ingkang nomor sekawan para bapak para ibu ingkang kawula hormati, wa anna utawi ingsun iku baitul afai omah panggonan ulo. Lah logis napa mboten Bapak Ibu, kalau di dalam tanah itu kita akan mendapati beberapa macam binatang melata termasuk ular. Niku akan kita dapati besok di alam kubur. Kala jengking, kelabang lan sak piturutipun semua itu mengandung bisa utawa mawa wisa. Milanipun fahmil mongko nggawa sira. Apa sing kudu digawa? Atiryaka ing penawar. Jadi kita diharapkan untuk membawa penawar untuk menawarkan bisa dari binatang-binatang berbisa yang ada di alam kubur menika. Jadi nggo nawarke racune ulo, racune kelabang, racune kalajengking dan lain sebagainya itu kita bisa membawa. Lah, rupinipun apa Bapak Ibu nggih menika wa huwa utawi penaware yaiku Bismillahirrahmanirrahim, maca kalimah Bismillahirrahmanirrahim. Setiap kita akan melakukan perbuatan dianjurkan untuk membaca Bismillahirrahmanirrahim. Nah, tidak hanya cukup membaca saja. Bismillahirrahmanirrahim menika tegesipun kan dengan menyebut asma Allah yang maha pengasih lagi maha penyayang. Nah, kalau kita menyebut asma Allah itu maha pengasih dan penyayang, sebagai implementasi dari ucapan kita itu, kita juga harus konsekuen untuk taat kepada Allah yang disebut dengan kata takwa, yaitu menjalankan perintahnya dan menjauhi larangannya. Wa ihraqud dumu'i lan ngilekake pira-pira eluh, mengalirkan air mata bahasa Indonesianya. Jadi sing iso menawarkan racun mang selain ucapan bismillahirrahmanirrahim gitu, aliran air mata karena takut kepada Allah Subhanahu wa taala. Biasane nggih para rawuh menika kalau kita sholat malam kemudian istighfar, mengakui segala dosa dan kesalahan kita kepada Allah semasa getun, itu kita bisa meneteskan air mata. Jadi leh nangis
leh meneteskan air mata, leh nyilekake lho menika karena kita takut kepada Allah Subhanahu wa taala. Nah, menika sebagai penawar racunipun binatang berbisa di alam kubur. Sanajengipun wa ana utawi ingsun iku baitu suali omah panggonane pitakone sapa mungkarin wa nakirin malaikat mungkar lan nakir. Jadi alam kubur menika ugi panggenanipun pitakenanipun malaikat mungkar lan nakir. Nah, Bapak Ibu rahimakumullah, kathah kita pirengaken bilih makhlukipun Gusti Allah ingkang nami malaikat mungkar nakir menika wujude gegirisi, suarane mbrebeki kuping. Lah, nek kedadosan kados ngoten menika biasanipun nggih Bu, nek ketekanan makhluk niku mesti dadine wedi, ndredeg ngowel niku. Kok ngantek ditakoki iso jawab lagi tekani wis ndruwedeg lah niki. Lah nggih anu to Bu diapalne ning donya. Dadi ning donya wis diwarahi gurune, wis diwarahi kiyaine, sok nek ning alam kubur ditakoni malaikat mungkar nakir marrabuka. Jawabmu Allah Subhanahu wa taala. Tapi karena rasa takut, cemas, apalane kuwi mengke wis ilang. Nah, lah untuk mengantisipasi hal semacam itu para pamirsa ingkang kawula hormati, ben awake dhewe iso njawab pertanyaane malaikat mungkar lan nakir kanthi terwaca, kanthi pratela. Fa'aksir mongko ngakehno sira ala dzahri ing atase geger ingsun, gegere kuburan alias di atas bumi ya sakniki-niki qaula ing pengucap la ilaha illallahu Muhammadur Rasulullah. Iki pengelingi alam kubur dateng kita, nek pengen besok di awake dhewe iso jawab pertanyaane mungkar lan nakir kanthi jelas, cetha, terwaca. Sekarang inilah saatnya kita mulai nggih menika ngathah-ngathahaken zikir dumateng Gusti Allah taala kanthi la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Liyumkina supaya dadi kongang niku iso laka kedue sira apa antujibahu yen to njawab sira ing soale malaikat mungkar lan nakir. Nah, menika lah para ibu dados pepeling saking alam kubur menika gangsal menika kula wau saat inilah kita mempersiapkan supados benjing yen kula yen sedaya sampun pindah dhateng alam kubur menika menapa ingkang kita tanem wonten ing alam donya menika saged kita raosaken manfaatipun. Mekatenlah para bapak, para ibu, para pamirsa rahimakumullah ingkang saged kawula aturaken mugi-mugi sedaya menika saged mujudaken pepiling khususipun tumrap badan kula piyambak sumrambahipun dumateng panjenengan sedaya. Akhiripun nyuwun pangapunten sedaya kekirangan, matur nuwun kawigatosanipun. Wallahul muwaffiq ila aqwamit thoriq. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.